inna anzalnahu fi lailatul iku bukan kok menyeritakno lailatul qadar ring menungso tok, bukan dipek hukume tok, bukan dipek ganjarane tok, tapi surat inna anzalnahu kangge donga bukan main gunane. Luar biasa. Tapi sayang menungsake sing gak ngerti. Supaya ngerti rungokno iki. Dijenjet kupinge kabeh. Kabeh iki dawuhe Kanjeng Nabi sing ngene disingkat cekola akeh. Kaya apa di antara khasiate anna surata inna anzalnahu sak temene surat inna anzalnahu fi lailatul qadr iku hinan kanggo sarana ndolek kesugihan lil fuqara kanggo wong kiri-kiri. Sampeyan saiki sek nom-noman besok hari depan masih jauh. Supaya sampeyan besok cek gak dadi wong kiri. Wong kiri ku jare Kanjeng Nabi kadal fakru ayaku na kufron. Ah, nek gak saking ati-atine wong kafir, wong kiri dadi wong kafir. Supaya gak kere gunakan surat inna anzalna kanggo ndonga. Nek kitab ngaji esuk diceritakno carane. Supaya sampean besok diparingi dadi gampang sandang pangane. Yaiku sing seneng maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar niate kanggo donga njaluk ring Gusti Allah supaya diparingi sandang pangane gampang. Dirintis mulai sekarang. Pungpun dia ada kesempatan. Misalnya rabi gak kober, gak kober. Ngurusi udet ibu juni rino wengi. Wa izun lan dati kamulian li du'afa. Kanggu wong sing apes-apes. Supaya saman besok gak dati wong sing apes. Wong apes iku puis. Gak ono ngungkuli wong susah. Ngungkuli dati wong apes. Gunakan inna anzalna kanggu ndungo. Cik gak dadi wong apes. Carane kaya apa? Oh, nguri rungokno. Wadaf'un lil bala kanggo tolak maring belai supaya sampean gak bolak-balik belai, belai, belai. Mosok yo urip kok belai. Gunakan surat inna anzalnahu kanggo ndonga tolak belai. Wal amrot lan piro-piro penyakit-penyakit supaya gak penyakiten ae urip kok penyakiten ae. Esuk penyakiten sore penyakiten. Waya penyakit disiki kenek. Gunakan surat inna anzalnahu untuk tolak penyakit. Wa amnun minal adzabi lan kesentosaan saka siksa-siksa. Supaya besok sama no akhirah gak disiksa. Gunakan surat inna anzalnahu untuk tolak siksa. Siksa dunia maupun siksa akhirat. Inna anzalna ternyata aku paling mandi. Wa min uqubati dunia wal akhirah sama siksa dunia siksa akhirat. Wadu'ai. Gunakan surat inna anzalnahu untuk tolak siksa dunya siksa akhirat. Wa kana ana qari'uha sapa wong kang maca inna anzalna iku ala sihati wal afiyah ing atase seger kuarasan. Wassalamu selamat. Wong sing seneng maca inna anzalna bakal diparingi Gusti Allah dadi wong sing seger kuarasan awake. Gak embu-embuen penyakiten. Ana ya urip nok dunya sepisan. Kok gering-geringen nih. Carane supaya besok saman gak gering-geringen. Gunakan surat inna anzalnahu kanggo tolak penyakit. Watan zilulan temurun alahi ingatasi kori iya arruhaniyah. Sopo malaikat-malaikat yang ditugas membantu menungso diarani ruhaniyah. Gusti Allah nugas no malaikat-malaikat khusus kongon jogo wong sing seneng moco inna anzalnahu fi lailatul qadr. Iku wakeh banget iku. Gunane wakeh banget.
tapi nek kene gak sempat diceritakno siji-siji sing garis besare surat Inna Anzalna iku macane ya esuk sore. Khususil khusus saben mari wudu ojo lali maca surat Inna Anzalna mau. Nek mari wudu iki sing paling top gunane gak karu-karuan. Kala Ba'dul Arifin ngucap sapa setengah wong sing makrifat li Ba'di Ikhwani maring setengah kanca-kancane Ba'dul Arifin. Iki diantara carane nek sampean butuh apa-apa sing penting. Wes sing pentinge setengah mati ojo lali gunakno Inna Anzalna sebagai sarana ndonga. Carane kaya apa? Carane ngene, ikra maca sira alhamdulillah ing surat Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin wa qul huwallahu ahad. Nomor 2 qul huwallahu ahad. Wa ayatul kursi lan nomor 3 ayat kursi. Wa inna anzalnahu fi lailatul qadr maca inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nek sampean ape buta apa-apa ring Gusti Allah. Sampean maca Fatihah sepisan, maca kulhu sepisan, maca ayat kursi sepisan, maca inna anzalnahu fi lailatul qadr sepisan. Wis pisane dangae. Madhep ngulon njaluk apa sing sampean karepno. Karep apa? Gak usah kondo-kondo, laporno Gusti Allah. Sampean butuh apa? Fa inna Allah sak temene Allah yastajiubu bakal nyembadani Allah doa aka ing donga sampean. Temen cos peleng tok cer. Wis. Eling-eling lho. Dadi nek sampean ape buta apa-apa ring Gusti Allah, sampean maca Fatihah sepisan, kulhu sepisan, ayat kursi sepisan, inna anzalna sepisan, terus sampean madhep ngulon sampean ndonga apa sing sampean karepno cos peleng jo kondo-kondo menengahe njaluk apa yo mbuh padha ngertine dhewe-dhewe. Wis dirahasiakno iki kanggo simpenan nek sampean butuh apa-apa kanggo ndonga. Wa man akhadha ta sapane wa akhadha ku nyekel man binasiati man kelawan bun-bunane wong yuhibu kang seneng. Soman ngarep ing man nguri. Fakor amangka maca sapa man ngarep ali ing ngatasé nasiati man yuhibu. Moco-moco inna anzalna hufi lailatul qadr. Fa inna Allah sak temene Allah ku yuri bakal nyuduhno Allah ing man ngarep ma ing para ahaba kang seneng sapa man ngarep ku ing man nguri. Mane kan loro. Iki diteni wedok-wedok nek besok duwe anak supaya anake cek pinter setengah mati. Wis kaya Pak Habibi. Diiling-iling ya jokondo-kondo mbun-mbunane anak sampean sampean cekeli sampean wacana inna anzalna fi lailatul qadr. Ayo kepingin apa sampean? Wis gak mupakat wis dititen iki calon-calon pak calon-calon mbok anak nakal cekel cekai kene cung sebul bun-bunan uga wacak nopo inna anzalna fi lailatul qadr niate apa terserah sampean niat supaya anake pinter niat supaya anake mblinge ilang termasuk nek kapan anake mau diparingi Gusti Allah diadaan mergawene kangelan mbok ne sing nyebul mbok paling mandi dungone cekel-cek masih anake wis tuwa umur 55 mbokne umur 75 cekel cek kon niku mergawe kadunung tak sebul mbun-mbunanmu
berus tak sepul apa mbok sepul inna anzalna. Jadi surat inna anzalna fa'ilal qadrin ini kan gak nyuwuk mandine setengah mati. Carane cekel bun-bunane sebuli karo inna anzalna fi lailatul qadr. Mari mocone ping ganjil, ping telu, ping pitu. Mari ku tarik napas yang mantep. Terus sebul bun-bunane bus. Bus. Bus nang lir karo nang mergawe. Dongakno